Ayo, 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 ayo. Ini orang rampung-rampung kok kaya kaya raka mangga pecicilannya sih gue pengharap kembali takke wis suara umum-umum tadi kaya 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 jalan kaya ngapa teke rampungan enang yung dewan enak maju rapakan mundur itu jangka. Sambluk dasar mutah ngomong derajat apa ya pirang-pirang kandane geroyok geroyok ayo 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 push oi push push up yang ngembung subang pirang-pirang buta kaya ke jelas nyong kalah jaluk turun ngeru buta pager alam nyong maju ngana hei hei bin hei yo kalo kukuh aku wush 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 Wah.